Sita Anoman goleki Sita. Anoman, saiki kowe gadah tugas luhur. Nuwun tulung goleka Dewi Sita ing Alengka. Kowe kudu waspada lan eling marang tugas suci iki. Nggih dalam kawula Anoman badhe nurut dawuh panjenengan. Kawula nyuwun pangestu mugi kasih nglempahi tugas kados panjenengan dawuh. Sampun, kowe bakal nembus alengan lan tantangan ing dalan. Nanging elinga, Sita minangka wanita suci lan istri luhur. Jaga perilaku lan tindakan tandukmu. Rati, adil lan utama. Nggih dalam kawula badhe nglampahi kanthi bekti ngrumat tata krama lan ngajeni Dewi Sita. Mugi Gusti paringi kasedhiyan dhateng kawula. Laku iki dudu lelampah gampang, Anoman. Nanging kawigatenmu bakal maringi kebecikan kanggo Rama lan jagat raya. Mengkatlah menti teman-teman. Nggih dalam kawula pamit. Mugi kawula saged mulihaken Dewi Sita kanthi slamet. Anoman banjur mangkat kanggo nglaksanakne tugas agung iki. Dialog iki minangka gambaran kebijaksanaan lan kesucian misi Anoman minangka tokoh pahlawan.